menjelaskan ilir-ilir tandure ben Piye kene wis tanggap. tanggape? Ilir-ilir sumilir tandure wis sumilir to. Iya. Ki piye? Kan ijo royo-royo kuwi kok muga-muga masyarakat kene sing nandur ki panene luwih apik tandurane ijo royo-royo. Ngono mudeng ora? Ya wis. Ijo lho, iki lho wis dadi jodone. Ijo lho, iki lambang kemakmuran. Amin. Semoga ngoho jaya selamanya. Pertanian apa nih kayak? Sabar, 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 Pertanian perkebunan kopi lancar. Sabar. Aku kene iki melu yoga kene iki. Napa? Enek jengi gareng melu kene iki. Iya. Ora iso apa-apa. Terus mumet. Dirampungi karo yoga. Kok iso? Itu kabar mbok gareng dek ini tak kanca-kanca tak WA. Sopo sing ngentahi gareng anu dek ini. Heeh. Jebul sing cocok dorang aku. Orang aku. Bapak nang UGD kok. Itu babas loro. Monggo dilanjut. Kanca tani. Burung. Burung. Aku ngakoni bawa. Tani sing padha makaraya. Kanca tani sing padha Teman petani yang baru bekerja. Amin ya. Yo, Lir ganti. Kula. Iya toh. Toko teparo. Kowe. Nggih. Sinawang jere Sinawang lejare gale. Yo. Ayo artikan. Ya, begitulah. Apa sinawang lejar ing gale ki lho? Sinawang ki anu Mas Gareng. Pripun, Bos? Dilihat. Dilihat. Lejar. Lejar. Lejar lah itu sinawang. Sinawang itu dilihat. Iya, lejarnya. Sinawang itu dilihat. Lejar. Lejare marem. Oh, leres, Pak. Yo. Puas. Upamane Kepuasan. ora bener upamane salah iki tak benerke. Oh, ya, lejar ing gale. Ing gale. Terlihat menyenangkan hati. Enggak le. Rungono kae lho. Kae lho. Piye Pak Bagi? Terlihat menyenangkan hati. Yo. Melihat menyenangkan hati. Ati ki ngendi? Yo yen kowe. Heeh, kene. Nggon aku beda. Ngendi? Ngendi? Yen ati ning kene. Kene. Rempelone ning kene. Kuwi kudu rempelong. Apa, Pak? Apa? Kuwi tumor. Tumor. Parine Padinya gemuk-gemuk. Ya. Kok wadul. Ayo, wis Lampung. Heeh. Gilirane kok kene gentin Loh. Wis pindah. Mau aku. Ambar. Aku mau nang tengah. Terus? Wis pitak tok. Terus giliran gareng. Siji loro telu. Iya. Siji loro telu. Iki brene siji ne. Sik. Oh, aneh to. Kok aneh? Wis tok meneng wae. Lah giliranmu kapan? Kok lak lancar. Lancar. Katon subur nyenengke atine mung kene jere Ati. iya ya ati Jalange takon yo. Apa? Yayine wong motorku lak rusak. ya. Iki mau artine apa, Kak? Sing iki mau. Lah iya. Piye?